Kalau tak itu tak lah nelpon. Halo. Iya iya. Cek to. Delet no status. Teh. Enak to waktu 10 menit kok kono kira mungkin teko to. Ya ora. Ini 10 menit ya ora bakal teko to. Kayak aku ndelik iki. Anak bojoku ra ro. Ndelik anak bojoku sebanter-banter. Iya ya. Oh. Ya wis. 10 menit aja jali nek teko ora teko ya sembuh. Ya. Oke oke. Wis pateni. Yuk. Oke. Atus sih. Mama, apa? Apa lagi koyone arep metu deh. 200 biar kebiur kayak terus mbok klambi apik. Iya, ndak koyo arep mau koyone ngungkrah-ngungkrah klambi golek klambi sing apik ngono koyone arep diyan. Mbok. Anu ae kok bapak mulai metu celukan wonge kok tak nganu nih kerjane ben gak sida metu. Iya. Berikan aku kesempatan untuk kasihku yang terindah. Apa cepet malah telepon itu. Ini 10 menit. Tuh, kok ketinggalan. HP wis, rokok wis. Pak. Dompetmu ketinggalan iki lho. Iya. Iya. Nang dhuwur kasur iki. Cepet iki. Selak wonge metu. Jiko wae kontake. Ben ras do metu. Tinggalan orang iki waktu ini minta iki. Duh. Kontakku ning endi mau. Kontak rumah sakit tak krowo. Enak. Jan. Duh. Nek iki kontakku iki mau. Sekenaan waktu. Teleponnya sih lah. HP ini ki ora aktif. Pedus. Oh, ini suwi jelas sih. Gara-gara kontak golek renek. Kok nomor yang ada hubungi tidak aktif. Ya Allah. Kalau tak itu tak guys. Sudah ketemu malah ketemuan malah gagal gitu. Jangan